kok sik urung meh tekan tanggale kok wis hawu banget iki apa lho. Aku yo ingin. Sabar sik yo sabar sik. Yo. Aku soalnya gringgingen aku. Ora kok wis meh tekan tanggale piye to? Niki meh tekan meh wancine. Meh wancine. Meh wancine, tanah sati elengke. Oh iya. Meh wancine. Nek ngono wis mak wancine ngedu. Wah iya to, Pak. Oh, Ngedu iya. kaya banteng kowe ngedu. Kaya wedhus. Ya ora Pak nyuwun pangestu karo. Heeh. Ya sok ngabar-kabar dadi kanca-kanca iso teko kabeh. Rono sak oran-oranane ya ngadu ra ketang ngadu kondom. Gelem ora? Apik, Pak. Iku yo apik. Loh, apik yo apik wong wis diselenggarake kok ndak kanggo kowe bareng. Iya sabar. Sabar. Inallah ma asobirin. Kemersa itu merdeka tetap merdeka. Kemersatu. Merdeka. Kemersatu. Mas ngono meneh. Iya, Mas. Nah, iya. Nak ngatur kita bang apa nak? Niki kalau mau wonten pamundutan. Apa? Apa mau? Puspita nala. Nggih. Oh iya, Puspita nala. Puspita, ayo Puspita ki wedok kembang ya. Puspita itu kembang. Nala iki wong nala gareng. Puspita nala gareng. Nah iya, Puspita nala. Iki jenenge apa jenenge iki? Puspita nala gareng. Iki sing piye to lagune sing piye? Ngambar arum. Ngambar arum. Suaraku dek Cek mana? mbok aja kaya ngono to, Cek. Aku Suarane kemana aku kayak pementasan lho iki ora kena ganggu aku. Wes jaman saiki lagune aneh apa jenenge? Buat terbaru Pak. Piye? Apa iki jenenge? Puspita Nala. Asmara nala. Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Saya rukun rame-rame. Seneng penciptane kok. Kok terus saya urukun rame-rame. Ayo. Yo. Puspita nala. Nala. Bersama 2R.
Yo yo. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku, andai engkau tahu. Bulan kang sungguh tar nyakseni tresno tuhu tan ana liya mung sira sayangku. Ijumbo siswanto asik asik. Jaga melintang. Arek pini ACDC. Seo. Ember erom tanpa jiwa katon memanise sekar mekar lan belati rinunce katon inelo dakai kating jagat Tepok, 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 tepok. Sakit lo. lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku, andai engkau tahu. Langgar bedak katoke kapol. Mbak Nuwun, Mbak Laras, Mbak Risa, lenggah rumiyin. Lekmu jogete sing biasa wae. Lah piye? Aku kuwatir lho, biyen tau lho. Aku kelingan karo seniman saka Ngablak kono saka Piye? Merbabu yo ngadeg ndodok ngono ki bedah katoke. Gawe geger kuwi tak ndani. Lah ngopo? Wah ya otomatis bedah